Niki naminipun Mbah To. Damel napa Mbah To niki? Niki damel Iki namine napa Mbah To? niki krakap. Oh, krakap didamel napa Mbah To? Reyok niki. Oh, ngoten nggih, damel reyok. Damelane nggih ngaten niki. Nggih. Marmot masjid nggih ngaten niki lho damelane. Marmot masjid, guys. Jarene, guys. Niki napa? Marmot Ingkang badhe ngersakaken nggih. krakap damelipun Mbah To Nggih. kalian Bude Narti niki. Niki rancangane niki, rancangan krakap Reyok kagem reok Ponorogo. Lagune gayeng, guys. Lagune gayeng, guys. Panine panen, guys. Uripe subur makmur. Tentrem Karto Raharjo. Tentrem ayem, coronane minggat, guys. Amin amin, guys, amin. Ngene iki lho, guys. Lah ya nemu bejo. Uripe bejo, guys. Wong pinter niku kalah kalih wong bejo nggih, Mbah To. Nggih. Wong bejo ki ning ndi bejo kok. Pinter ora bener ning ora bejo. Sing bener niku pinter, bener tur pinter. Nggih. Nggih, leres niku. Bejo. Laisa kulo beneran. Oh. Laisa kulo beneran. Dadi wong sing pinter tur bener tur pinter. Nah, itu manfaati, guys. Ya ngono ta. Nggih, leres Mbah To, leres niku.